ini gini iki kowe iki bener apa ora ngerti ibu bojone. Wong putri sing apik niku ingatun lillah wonge gelem ibadah kalih Gusti wali rasuli lan taat kalih Kanjeng Nabi ning nek wis duwe garwa ya kuwi wali zaujiha kudu manut taat karo sing kakung selagi ne sing kakung niku ora ndawuhi ngafi fatun wonge rumeksa ngrupi wingi dek mung dipek karo Mas Abdul Hakim kuwi mung ora maca nang dindi dadi isi dagangan dene sakniki wis dipek karo Mas Abdul Hakim kuwi kudu manut karo garwamu krungu ora iki lho lha yo dadi wis dadi manan iso rada merem-merem mikirku iki lho. Nengnya semua lelugi, wong kakong garwane wong putri, wong putri yang paling seneng dengan gue garwong wongnya niku soleh ya bagus rupane pinter gue duit gak ya sayang ini wong wikok gak merenang terus wikok-wikok loro-loro ini memenuhi syarat itu. Kalau cerita, wong putri sing ahli swarga ni zaman Kanjeng Nabi kono sahabat. Yen ra iso perang duwe garwa singkate lakon aku arep nderek perang kalih Kanjeng Nabi. Sakwene aku nderek perang karo Kanjeng Nabi, kowe tak batasi rainku metu saka pekarangan. Nek aja ditiru wong lanang-lanang iki. Neng jaman kono niku nek wong putri metu saka pekarangan iso-iso disawet karo wong elek. Oh nggih, singkate lakon kakunge nderek perang Kanjeng Nabi. Cara gambarane nanti iki wis gawane hulu kandhane nek Pak Sugiyo.